Nah semua nih kang gusti Yesus sugeng pinangge hontering renungan patinan GKJ Purwantoro. Tinten kamispon spon Surya Kapeng kalih likur bulan Oktober tahun kalih hewus langkung. Yusua Agung ngajak kita sesarengan maus kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking lelakone poro rasul bab itu ayat sekawan doso sekawan dumugi seketigo kanti jejer Glodok omai sopo Lakone para rasul bab itu ayat sekawan doso sekawan Dumugi seketigo Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jawi tahun setunggal lewu sangat atau sangat sang doso sekawan Lan kuaos ayat sekawan doso songo Langit iku damparing sun Sarto bumi iku ance anjing ing sampeaning sun leman apa kang bakal sia yasa kagem ing Sun mangkono panganikane Pangeran utawa apapanggonane palebaran ing Sun wonten setunggaling bocah atur pitakenan dhateng simbahipun Mbah grohog punika griyane sintennggih simbah pareng wangsulan grohok kuwi arane omahe tawon gaweane manungsa sing piye sa kanggo ternak tawon ngereh madune. Larewau lajeng mantuk-mantuk nanging ngatur pitakon malih. Lajeng menawi gereja menika griyanipun sinten, Mbah? Menapa nggih saestu dalemipun Gusti. Lajeng Gusti menika mapan ing gereja sisih pundi nggih, Mbah, nggih? Larewau ndedhes Simbah wa. Wau wow, ganti pitakenan. Ganti raos picak sono Simbah. Wau wow, lajeng pareng pangandikan. Gereja kuwi pancen dibangun gadi pada lemane Gusti. Supaya saben tiyang pitados menika saged nunggil manah suwan, nggae bekti lan sinau kersane Gusti bebarengan. Nanging Gustih Allah kuwi ora atas ing ruangan utawa papan. Awet jagat lan saisine iku titahing Gusti. Stefanus ngateraken paseksi ing ajeng Pradoto Agama. Ing paseksenipun, Stefanus nyebatakan bilih Gusti sampun rawuhi manungsa. Nanging manuso tasih padha sesembahan sanes. Stefanus nglajengaken paseksenipun Gustiala Allah marangaken manungsa mbangun tarop paseksen. Papan pisowanan jaman Nabi Musa. Padalman suci kagem Gustiala Allah ing jaman Prabu Sulaiman. Sinoso sampun wonten papan pisowanan. Umat kedah enget bilih Gusti Allah boten saged dipunwatesi papan dalemipun manungsa. Pramila bilih manungsa langkung menggohakan pada leman suci ketimbang luhur akan asmani pun Gusti Allah dados pratondo bilih manuso sampun nyawiyah dumateng panjenenganipun gereja menikah papan ingkang wigati yang pita pitados nanging Gusti mau tenamung ningali kados pundi papan pangibadah utawi gereja menika dipun bangun Gusti langkung ngersaakan supus kita tan saya nyelak lan rumaht kalian panjeningengaani pun Gusti ugi ngersaken lampah gesang kita wontening pepadang awit saking menika Monggo kita saming turaken digesangan kita ingkang bangun turut karsonipun sampun ngantos kita namung nengenaken -neng pangertosan kita piyambak Monggo kita dados akan pikesangan kita dados papan padalemanipun gusti Kados dini glodok Papan dalemanipun manungso hingga ngasilakan madu Maka gesang kita tansa ngandelakan woh ingkang sae Amin Tuntunan Banyu Raos Nopo kita samun saged dados tiang yang ngasilakan madu manis Lan sampun saged dirawasakan kalian pepodo Pandongo, Duh Gusti matur nuwun berkah kesegeran badan lan kasantosan jiwa ingkang paduka paringaken dhateng kawula. Mugi gesang kawula tansah dados gesang ingkang saged ngasilakan madu manis ingkang saged diraosaken kalian pepodo. Lan mugi kawula tansah saged dados tiyang ingkang saged ngetosaken sabdo, paduka menika lampu kangge gesang kawula. Matur nuwun Duh Gusti. Amin.